Wah, Nopali ra teko-teko, padahal tugasnya ora rampung. Yen ra cepet teko, tugasnya iso ora dikumpulke. Iya nal biyen dibilang arep nyetak tugase tapi nganti saiki isih ora katon. Hehehe, ojo nopo lagi perang karo printere sing ngambek. Tep, kok kowe malah guyon wae? Iki tugas kelompok lho, temenan sithik to. Maaf kabeh. Pinter kowe error. Bintane entek. Aku nyoba nyetak nang warung nyetak, tapi ngantrinya jauh banget. Nggih ngono to, Pak. Yen saka awal ngomong mesti iso tak tulungi. Nang omahku ana printer kok. Yo bener pal yen padha nulungi kabeh dadi luwih gampang. Nah, diulangi aja dadi pahlawan dhewe-dhewe. Kerja bareng iku luwih cepet, luwih nyenengke. Ya wis, saiki ayo kumpulke tugasnya bareng. Terus lo dia kanca-kanca, aku janji ora sembrono meneh. Sing penting saiki rampung kabeh iso lega. Hehehe. Ayo saiki mangan cilok bareng. Tapi sing bayarin aku ayo. Kandit.